nganggo sepot no. Orisa. Jan. Suarane Mbak Orisai. Mbak Yuli, Mbok. Kula. Nggih pripun? Kae kono ya kowe iki aku arep. Kowe iki ngene kesempatan sing enom lho, ora jejrek wae, Wan. Mbak Limbo kok diem saja Tak sampluk bosok kowe. Pripun? Bayarane mbok kalah-kalah iki. Sirkulasi niki kono kene ngono ting-tengane. Nah, iki Mbak Yuli, Mbok niki kula niku sakjane prihatin lan kebak pitakon. Lho, Maksudnya piye? lah pripun? Jenengan kuwi lho. Heeh ning ngene. Atasane sih nom ganteng. Heeh. Berprestasi. Kula tak takon. Nggih. Sampeyan niku seneng wong wedok napa mboten? Weh, kowe nyepelekke. Nyepelekake. Aku fair nek takon. Lho ya cetha seneng wong wedok kok ya. Aku fair nek takon. Dijawab. Jawab Mas, jawab. Dijawab. Lah nggih seneng to. Wah, nek saniki umpamane sampeyan kon milih. Nggih. Nah niki. Sementen kok kae. Ya ora ana iki tuwa kabeh. Meng potongane ndek-ndek. Iki umure Wah, kowe 78 lho. Orisa iki tok kok ngene suarane wis gimana ngono ning tuwa iki. Lho, sak ora-orane nak duwe wawasan, duwe gambaran kaya ngopo sing sesuk bakal ditresnani. Kelasé beda, Kelasé Dik beda. Gading. Heeh. Kok tok bandingke Dik Kisban. Nek Keswan, Wah, Kisban iki anggere wedok menyang. Anggere ana nyawane seneng. Wadon. Sing jenenge Blangco. Tak polo lho sowe kok. Hei, Tekon kanca-kanca kuwi. Hei. Sing ngerti ning Jingolu. Rolu. yo. Wis kae mo karo pojokan kae. Bojoku ana. Ya ben ajur sisan kowe. Setan. Blangco Jingolu pas seksi hidup. Blangco ki apa? Ah, tekono dhewe. Kuwi anggere dipethuk kanggo Alfa. Alfa 2R reng teng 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 sangune lading omah. Aku ngerti, aku tau diceritani. Wis tau diceritani kali karo bapakmu. Wis ngerti aku tau diceritani. Oh, ki. Sapa kuwi? Blangco kuwi bakul beras nek ra. Wah, tenan. Wih, luar biasa kuwi. Wih, kuwi tenan. Wah, sing jenenge Gentho Dugdeng kalahe mung karo Blangco kuwi mbok micek dekne digugah kon metuk menyang dekne mbiyen. Tur nganggo masker terus. Oh, nganggo masker Ben ra konangan. masker kacamata ireng ning irenge kepetengen bablasan metuk dekne. Bablas ceblok sawah. Nyemplung sawah. Blanco. Mulane kaya si Mas Gading ku aja nyonto. Piye? Ya, yo. Pokoknya dibuat aman. Dibuat aman saja. Iya, Mas nyanyi. Heeh, sabar nggih. Wis buat aman kabeh kanca. Ah iya. Jape mete. Wis ya blancone wis ya. Oke. Lagi gayeng ya Blangcone. Ora bojoku langsung tak lorok. Ditembak, Dik. Tembak del. Nggih minangkani pamundutan saking kalian Mas Marjio kalian Kre. Kalian Kre. Nggih. Langsung napa? Ya bawani to. Bawani. Bawani. Dibawani ketokno suaramu. Suaraku mau wis metu kok. Hah? Wis ketok kok. Kok ora krasa? Kapan? Lah iki lho aku nyuara. Tahu krungu apa mbok ora to? Urung Tau ketok. Ah, kae urung tau ketok. Suarane tegese suarane. Apike kok rasa ngerti wae. Ngerti semaput nggih, Mbok? Ndak tuman. Yo. Memanise. Lho kok lenggah ki pripun? Ya leren gentenan kok. Larang sida lho Mas agak sedilit. Kowe rung sida ngenul kuwi mau. Urung.
Engko tak nulis sik. Memanise merati pacane mong kandas luas wiragane rina wangi mantra tapan muntang manting tanjena kang Burung. masira duh wong bagus gampang temen beda Yuk Mbak Orisa langsung. sampun dangu endi kok awatan sakniki njur benten napa pancen sampun basah mangga prasetyaku nadyan geger walik waktu boten Lo nanging kok ngene apa ya tete jodone babasan asa apa kaya ngenteni kumambang ing selolake jatine rotang ranting ngatin secuwing awak asan kontrak Iya. Piye, Mbok? Rasamu piye nek krungokke kaya ngene? Jos. Ayo jos ya. Lah, iya. Ora meng bodheme bocah nom ora meng dugem wae. Wis ora ono. Ah iya wis pokoke dinikmati. Ora tau. Ah betul kowe. Nek kaya ngono kuwi nendi, Om? Hah? Nek kaya ngono kuwi Aku nendi? wis lali, Mbok. Wis rasah. Ora sah. Aja nganti nyeblung ning kono kuwi wis. ora oleh nyeblong kono Lali Ora tenan oleh. apa ora? Ora. Lali tenan apa ora? Lali wis. Ah, kapan gawe WA aku ngabari aku ngejak kok. wah Kowe engko bar iki rampung iki tancep kayon urusan karo aku. Tak mulih aku tancep kayon Arep mulih. kayang kelir loro kok mulih padu. Aja nganti ya, pokoke
kowe kudu tok jauhi hal-hal sing ngono kuwi. Iya. Terus mendekati hal-hal yang gimana? Yang Mbak baik-baik, ibadah Oh, iya. sing apik, Ibadah. pokoke tumindak sing utama. Iya. Oh, Aja nganti belok. Aja nganti Apa kae belok. didoi alkohol, narkoba, didoi. Iya. Mm. Siap Mbak Limbo? Siap ora? Siap. Judi online iki kudu didoi. Didoi. Kowe engko nek nganti ngono kuwi nek kowe tak ombeni parmek 20 semaput kowe engko. Wis tahu pokok ngerti nek Wis aku. semaput. Wah wis. Jakane karang kanca warga larasi werna-werna julukane. Siji ana nek aku Ki Cermo Puyer. Oh Puyer. Heeh. Sik gendar iki Ki Cermo Paramek. Terus sik ngedram kae Cermo Diapet. Wis pokoke obat-obatan kok kene iki. Heeh. Eneng sing weteng, eneng sing sirah to? Heeh, ana sing Diapet kan babak nggo tambah weteng to. tambah weteng. Men diare. Ya, Mbak Risa. Nggih, nggih. Aris. Lanjut. Kenangan wis kalagan aku barakan tresnan. Lo Dangdutke Mas, tipis-tipis. Beralon banget, terus dicepetke. Mulai. Tengah-tengah cepet. Alon rada cepet banget. Engko terus Mengko bali alon meneh. Set. Aja ngajari sing werna-werna to, Sak. Iki yo. Lah pripun to? Sekolah kok njur dicepetke iki. Lah saking alone akor bingung arep kepiye. Iya iramane iki lho, Mas. Maksudnya iramane Sing alon. nopo kuwi lho ora dijelaske kuwi lho. Nah, Iramane. Iramane. Bar indih Nah. lambat terus Rada banter, terus cepet njur banget. cepet alon.
Alon. Terus direm set. Terus suwo. Wong Sung. yuk. Oke, lanjut. Ing mangka pras. Yo. Hey. Boten Bandung, Jonggrang. Kleru ae sarep metu kleru. Kudune ya Jonggrang. Jonggrang ngono kok Bandung. Bandung apa? Utang jenenge dhewe. Jonggrang. Aku saiki ngomong kleru e. Cumeneng to Mas. Ndelok kowe wis ngadeg e. Wah, iki kudu digenahke. Lah ora Ora tegese aja tak ajari Kaya ngono saiki. kuwi kudu dikenake. Kudu dikenake. Ndakku penampane Yai sing nonton ku ndak kleru. delok sinden ngadeg ngene iki njur kepengin melu ngadeg sing maune lungguh. Lah kok ora mau-mau ning ngadeg. Memberikan kesempatan karo sinden-sinden ben jumeneng. Ben jumeneng sih. Oh, yo bareng irama niki mau saka alon banter iki mau njur melu kaya pengen melu ngadeg ngono lho. Oh, ngono. Ngono. nyupot. Wis matur nuwun, Mbak. Nggih, sampun dipun pinangkani nggih, Bapak kaliyan keren. Lungguh, Pun nggih, Mas. Kok hitungane dhewe-dhewe. Mengke keterangane Mang Iko, takon. Mang Mbak Yu jenenge Cange. karo Mbak Yu Cange. Mbak Yu Cange, mongko M-Bankingku geblokir iki sik mandiri. Mengalesan wae lho sampean ki rumangsaku. Yo limbuk kowe aja melu-melu Cange pokoke. Boten. Kowe sing jejeg-jejeg wae. Nggih. Nek kula nggih Yo, cecep nek sakbanjure kula mau niku. sapa? Hah? Iki isih ana request iki tak Terus, wacake sikit. mau wonten wajan. bajing loncat. Iki ana bajing loncat, ana apa? Eling-eling iki terus ana siji meneh saka Mbak apa? Jenang gula. Jenang gula saking Yusuf, Mas Yusuf Jepang. Oh, Yusuf Jepang. Wah, saka Jepang kowe mirsani lho. Jepang mirsani. Adoh ya. Lo adoh Jepang kowe Iki mirsani. kanu engko Mbak Anting utawa Mbak Oriza iki wis transfer 150. Duite Saya medun. Lah ya aku ya ora Kowe sing ngerti. Jujur lho kowe lho. Iki digawa Mas Agus streaming. Oh, saka 250 kok ping 150 tibane iki lho. Wis dopeni ya aman ya. Oh, iki terus ana meneh. Kes kode. Ngene jare Aman. diketok. Oh, sip. Diketok. Iki saka sapa iki? Titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas. Lho niku. Duh, Khusus berarti. nyuwun sik nyekan Mas Gading nek Aduh. mboten saged digantos mboten napa-napa. Oke. Tetap semangat Mas Gading, saya terus mendukungmu setiap Mas Gading mayang. Amin. Amin matur Tetap sembah. rendah hati. Amin. Nggih. Yen ing tawang ana lintang, Mas dibawani nek mboten saged digantos mboten napa-napa. Amin. Nggih. Iso nek kuwi. Iso. Oh, Mas Gading nek bawa Cak cerdas kok. Iki mau wis, iki nyawer 150 Mas. Nggih, matur sembah. Duh, aku ora anu iki. Plebungane sapa? Iki Mas sapa ya aku ora ngerti, pokoke tekono Mas Agus Kucluk. Tulung direkam lho keterangan iki mau kok ndak ra jelas. Oh, aku ki wis saiki tak doi bab-bab korupsi. Aja nganti aku. Sing napa sih niki sing dipinangkani? Ya cik alus-alusan sithik. Ya. Iki apa ya iki mau apa? Ning tawang. Ya ning tawang. Ya, Mas ning Gading tawang. sih. Lho ampun aku kula riyin. Apa? Kula mengke mawon. Piye? Mengke mawon. Lah kok dadak engko ki ngopo? Engko yang nglakoni saiki yang nglakoni lho. Lakoni saiki Ah, ku ya. mboten apal yen ning tawang. Oh, padha-padha kan. Nek carane wong rabi iki batut klebus ya gas ngono wae ngono kae lho. Wong engko ya ngono, saiki ya ngono. Oh, iki Mas Gading ben sinau sithik. Nggih. Oh, ora apal. Oh, ya. Derek. Nek ku dilintoni nanu Nyidam Sari ya. Nggih. Ah, Nyidam Sari apal. Yo. Wis, iki ya Nyidam Sari Mas Gading Wah, iki. saiki mengko sik Om. Sik. Mengko sik to. Wah, edan. Ya slendro kene. Ya weh. slendro Slendro meneh. Ngeling-eling Banyumasan. Ya, Oh, Mbak oke. Linda Singapura. Nggih. Mbak Ayu ya? Nyirani Mbak Ayu, ayo. Nyai, Nyai Ayu. Iya ade ora usah melu-melu. Lah piye? Engko ben urusane dhewe-dhewe. Karo? Nek ana
keluarga bacok-bacokan dhewe los. Kowe iki Urusan malah keluarga to iki. Iki keluarga, dhewe aja melu-melu. ya Mbak Ayu jumeneng. Monggo Mbak Ayu. Jumeneng. Iki. Kaya nek joget kaya penari-penari kulon kae. Penari-penari? Penari kulon sinden-sinden Kebumen. Heeh. Kaya Mbak Lian, Mbak Ambar. Kaya sing mau bengi barang. Sing mau bengi op. Alah kon libukan wayangan mau bengi. Ndak ra kowe. Kuwi aku ra melu-melu lho yuk. Kuwi genahno dhewe. Iki Kae. Sugeng dalu Mbak Ayu Purwalestari. Jur bak-bek golek pengayoman. Ya ora ya, iki nang kene iki ya ben ketok le unggah-ungguh. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu. Niki minangkane panyuwunan utawi pamundutan saking Mbak Linda Singapura. Sik tak urus. Hah? Yu Limbuk. Yu cange. Yu Limbuk. Yu limbuk ya. Mbok. Gun, Nun. Mau bengi ke piye? Mau bengi. Heeh, iki mau Mau ning kono angkringan cerita. Piye. nek Cerita mau iki kok. bengi. Bloko. Wah, aku mau bengi wayangan limbukane bubar setengah loro. Wo, kuwi. Dandutan. Mongko pamite setengah loro, mongko bali tekan omah jam setengah 4. Cetha Mbak Yu iki karo aku mau bengi. Lho. Aku balik jam 10 tekan omah. Kok wayang apa bali jam 10 ki? Lah ya jaya perjalanan adoh. Aku gawa kanca yo tak jajake barang no. Terus gek omong, gek kamu sing nyanyi ayu-ayu kabeh itu. Sing kabeh ngono. Jujur. Mula aku ra kon melu. Iya. Oh, ora melu to? Iki trimo diguangne kepatian karo bojone. Terus meneh, omong meneh. Terus penyanyi iki le manteng aku ki marake aku kemecer iki. Kowe tak bolok tenan lho kowe. Apa? Cerita apa neh mau? Kowe tekan karo Yu Ora Limbuk. budalmu gasik to kan Mas? Kapan? Mau? Ya gasik wong aku latihan kok ya. Latihan Jam apa? piro? Le. Ketok iki ora ana latihan kok iki mau. Edan astagfirullahaladzim. Aku tekan kene tenan ya. Aku jam 5 tekan kene. Dalane macet. Oh, dalane macet. Iki karo iki sik. Dalane lancar kok mau aku mangkat. Ora ngene lho, hitungane kuwi. Nek neng Google Map kuwi, wetan candi kuwi losmen pirang-pirang lho. Ayo sak deret to ya. Neng Google Map kuwi lho. Sak deret. Oh ya ora mungkin to lek jam 5 tekan kene ra ngopo-ngopo. Ngopo? Apa ratus barang? Sumpah. Swing. Swing iki. Iso tekan losmen ki bayar nggo apa? Iki lho sing ngomong iki aku nang losmen ki ngapain ya? Mau duitmu tak gawa. Bilang aku duit saweran mau bengi lah ya digawa siap. Weh. Jarene ra entuk saweran. Wah jarene kuwi. Kuwi rak jarene. Asline. Ora ana. Wis ora ana. Wis saiki gek nembang minangkan iki. Yo tekan apa? Tekan HP-ne, jajal tekan HP-ne. Sepenting aja nyebut mau kae lho sik. Apa? Sing numpak Alfa kuwi mau. Jare wis mari. Tembak del kuwi mau. Jare wis mari. Kuwi iki mbiyen. Wis ora nakal meneh. Nek kaya ngono kuwi iki ibarate pilek. Pilek wong pilek kuwi diombeni obat. Saiki mari, sok omben ki mesti pilek meneh. Wis kuwi penyakit iki kuwi. Raden Arya. Nggih. Yo, Mbak. Monggo Mbak Ayu. Ayo. Raden Arya Warkodara nyata lamun satria jadi Jian. Sinden kok ora tau esek. Apa tiru dalang kulon kana apa piye? Sinden kok dibladek pirang-pirang tahun kok ora tau esek. Ra tau. Tetek kok dhek iki teman. Ki macan-macane wong sak omah. Apa dake macan ngono aku apa piye? Biar Yo. kowe. Hah? Ora, iki Mbak Ayu. Iki mung sik nyuwun ora sik iki ndak engko lali aku. Sik nyuwun nyidam sari mau saking Mbah Mika Gunung Kidul. Nggih. Iki diganteni nyidam sari engko. Macane piye macane?
Macane piye? Au. Iki ya iki mau bengi mulih ora? Kowe ngadeg to yo? Wah, nek aku mulih tepan yo. Tetep iki ya. Ora mungkin nek mulih ki wong jarike ora salen kok. Kowe kaya ning gatek-gateke jarik. Lagi aku sik dadi bojomu ora tau tak gatekke apa-apa kok. Gak jarike wong liya kok tak gatekke. Ngene lho, Dek Nene kuwi tetho wong wedok titis. Sopo-sopo nek wong lanang mesti digatekke. Nah, kuwi sing dienggo panceran iki kowe. Bojo aku ora arep srawung karo kowe. Aku ya wegah digatekke. Lek Lek kurang gatekke piye? Nah, jelasno. contone Daharan jam 8 wis Cepake. Nek mau dahar jam pira? Papat. Jam 4 sore. Ora ngrajake wong wedok jenenge. kuwi jenenge wong lanang prihatin. Hah? Prihatin piye? Prihatin ki nek karo nglimpekke 11-12. Nah, Hah. Kan Ngono. wis kebaca jajan dhisik Dek. Iya, Dek Nene mesti wis wareg Dek Nene. Aku kadang nyok metu dhewe jajan dhewe nang omah totone wis raine melas ngelih ae. Nana. Ayo. Yen ngandika gereng pindah guntur dasar satria prawira rama eling eling kula eling joget lo ya Iya. joget ya Joget. Oh, Om Giswan. Lho aku diparingi rokok. Kowe dikeki rokok. Wah, oh. lah kok iki ora Kaya wong do mandang aku ki wong cukup kok ya. Kok Bisa. dalange loro kok rokoke mung siji. Ya beda kelase Lah iki iki lho mau belum yang siji. Lho. Ya sengko dipiye carane ki iso aku ben iso melu Antek sik pisan. Ya aja banget-banget to, Le. Ah mau wis jarum super siji iki apa ya isih kurang. Wis angkringan ra bayar, bali nggawa jarum super. Oh, yo. Aku Wis. wis. Yo. Wis. Wis. Wis Rem. Wis. Tunungane sinapa.
dasare sik nyanyi tukang ngebing. Ya, Heh. tukang Ngebing. ngibing kok ngibing. Ngibing. Ngebing Cara kulona rak ngebing. Ngibing. Ya, ngibing. Nggih. Heeh, matur nuwun Mbak Ayu. Nggih, sampun. Ayu. Iki sampean urusane karo Mas Agus. Sampun. Wis ta? Sampun. Alhamdulillah. Ngene ora? Alah ya. Heh. Ngene ora? Ora ngene. Kae kok dene mau ngono kok. Ora ngene. Piye? Ngene. Wes gorok pokoke. Worok duwe engek-engek. Iki Yo. nduk.